العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وقال لنا ذلك سبع النووي إمام نووي إنداوه فرعون utawi iki iku pang idza nadzara nalikane nadzar sapa wong al masya ing mlaku ila masjidin maring masjid ghairil masajidi kang saliyane pira-pira masjid atsalasati kang telu wahya utawi al masajidus salasah iku al haramu al masjidul haram wal madinatu wal aqsa lan masjidil aqsa. Jawabe lam yalzamhu mongko ora wajib apa masyu ing iku wong sampe nazar melampah di salat teng masjid di ngoten niki mboten wajib jenengan melampah mereka walayan angkitu lan ora dadi apa nadruhu nazare wong indana ing dalem munggu kita wa bihi lan kelawan adamil luzum wa adamil inikot. Qala ngendika sapa Malikun wa Abu Hanifah wa Ahmadu wa jamahirul ulama lan piro-piro aki-aki ulama. Lakin qala tapi ngendika sapa Ahmadu Imam Ahmad yalzamhu wajib ing wong sing nazar apa kafaratu yaminin kafarai sumpah. Wa qala lan ngendika sapa Muhammad ibn Maslamah al-Malikiyu ing dawuh idza nadzara nalikane nazar sapa wong qasda masjid Quba ing nejo masjid Quba lazimahu mongko wajib apa qasdu ing iku wong lil hadithi gran hadis al masyhur kang masyhur fi sahihain rupane anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam iku kana ono an nabi iku yakti ngrawi kanjeng nabi Quba'an ing Quba kula sabtin ing dalam saben sabtu rakiban hale wong sing numpak wa masyian lan hale wong sing mlaku masyaallah tiap sabtu nggih wa qala lan ngendika sapa Ibnu Battal wa amaman lan anapun utai wong aroja kang ngarepaken sapa man as-salata ing salat fi masajidis salihin ing dalam pira-pira masjid pira-pira wong sing saleh wa tabarruka lan ing ala barokah biha kelawan masajidis salihin mutatawian hale wong sing agawe sunat bidali kelawan mengkono-mengkono sholat lan tabarruk famubahun mongko ay fahuwa mubahun mongko ikuti wenangaken ing kosodaha lamun nejo sopoman ing sholat bi ikmalil matiyi kelawan ngelaku akan atau istri guna akan tumpaan untuk tanapa wakairi lan liyane ikmalil mati wala yatawajjahu lan orang madhab ilahi maring man apa annahyu nyegah fi hadil hadis ing dalam ikil hadis intaha tutup pengetikani Ibnu Battal wa qala lan ngetika sapa An-Nawawi rahimahullahu taala fi syarhi sahihi Muslimin ing dawuh was sahihu utawi qaul sing sahih inda ashabina ing dalam mugi ashab kita wa huwa uti as-sahih iku alladhi perkara ikhtarahu kang milih ing ladhi sapa Imamul Haramain wal muhaqqiqun lan biro-biro wong sing ahli tahqiq was-sahihu iku annahu la yahrumu aa wala napa iku jenenge haa la yahrumu wala yukrahu nggih iku setuhune napa iku jenenge haa niki wau yaitu berarti napa namanya pun ngarepaken tenggene as-shalah fi masajidis salihin nggih pokoke intine syaddur rihal tapi teng lintune masjid salasah maksudnya begitu annahu iku setuhune syaddur rihal ila ghairil masajidis salasah iku la yahrumu ora halam apa syaddur rihal ila ghairil masajidis salasah wala yukrahu lan ora dimakruhaken apa syaddur rihal ila ghairil masajidis salasah kalu ngendika sapa isi mau haa ashabina wal muradu utai perkara sing dikarepaken iku annal fadilata satune keutamaan at-tamata kang sempurna
innama hiya iku angin pestine utai al-fadilatu tammah iku fi syaddir rihal ila hadhi thalathah maring ikilah telu khosotan halai tertentu wallahu alam. Jadi nak kepingin syaddir rihal yang paling sempurna ya itu masjid telu niki. Tapi orang kok berarti nak jenengan lungo krono teng masjid pundi itu haram atau makruh niku mboten ngoten nggih. Wa qala lan ngendika sapa Imam Nawawi fi maudhi'in ing dalam panggonan akhara kang meneh. Wa fi hadzal hadits lan iku tetep ing dalam iki hadits fadilatu hadhil masajid. Utawi keutamaane ikilah pira-pira masjid as-salasati kang telu. Kala wa fadilatu syaddir rihal lan keutamaane syaddir rihal ilaiha marik al-masajid salasa. Li anna ma'nahu krona stune maknane hadzal hadis inda jumhuril ulama munggu jumhuril ulama iku la fadilata orana keutamaan iku mawujud fi syaddir rihal ing dalam syaddir rihal ila masjidin maring masjid ghairi hakang sa'aliani hadzal masajid as-salasa. Wa qala lan ngendika sapa Asy-Syaikh Abu Muhammadin Al-Juwayniyu min ashabina ngendika ing dawuh yahrumu haram apa syaddur rihal ila ghairiha maring liyani hadil masajid ats-tsalatsa wa huwa utai haram iku ghalatun iku luput ya. Wa qala lan ngendika sapa Asy-Syaikh Al-Imam Abu Muhammad ibn Qudamah Al-Maqdisiyu ing dawuh fa in safara mongko lamun lunga sapa wong li ziaratil kuburi krono ziarah kubur wal masyahidi lan yo piro-piro kuburan. Kala ngendika sapa Ibnu Aqilin Ibnu Aqil Al-Hambali ing dawuh la yubahu ora diwenangaken lahu kedue wong apa at-tarakhusu apa ngalap kemurahan li annahu manhiyun anis safari ilaiha ya. Artinya ngalap kemurahan kados kosor kados napa jamak ya delok niki nara percaya sampeyan. Jadi nak ono wong lungo krono ziarah kuburan niku jari Ibnu Aqil gak kena jamak gak kena niki sampean lungo ben endi Kang teng Wali Songo wis bar cara iki gak kena tarakhus. Alasane apa? Li annahu manhiyun anis safari ilaiha krono setuhune napa iku jengene haa iku mau jong madukira sangka al kubur wal masyahid iku dicegah apa anis safari sing lungo ilaiha maring al kubur wal masyahid. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam la tusaddu rihalu illa ila thalathati masajid. Tapi sing bener was sahih utai sing sahih iku ibahatuhu oleh kawenangaken isi mau as-safar ilaiha as-safar ila al-kubur wal masyahid wa jawazul qasri lan wenangai qasr fihi ing dalam as-safar ila al-kubur wal masyahid. Lianna nabiya kronos tunai kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ono kanjeng Nabi iku yakti ngerawi kanjeng Nabi kuba ing kuba rakiban hale wong sing numpak wa masyian lan hale wong sing mlaku wa kana lan ono sapa kanjeng Nabi iku ya zuru ziarah kanjeng Nabi al-kubura ing pira-pira kuburan. Wa kala lan ngendika kanjeng Nabi ing dawu zuru ha ziarah sira kabeh ing kubur. Fa innaha mungkastuni ziyaratil kubur ikutu dhakirukumul akhirah ngelenga kenapa ziyarah ing sirokabe ing akhirat. Wa amma kauluhu lan anapun utai dawe kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam dawlatu syaddur rihal illa ila thalathati masajid fa yuhmalu mangka iku ditahmilakan apa dawuh latu syaddur rihal ala nafyi tafdil ing atase nafi akan ngutama akan la ala tahrimi ora ing atase ngaramakan. Walaisa telan ora ono al-fadilatu apa keutamaan iku syaratun syarat fi ibahatil qasri yang dalam menangakan qasr fala yadurru mongko orang bahayani intifa'uha apa orang anani fadilah. Jadi latu syaddur rihal iku cuman nuduh noteng keutamaane syaddur rihal tinggini masjid telu niki tok. Nating lintune ora kok berarti haram pokoknya ora ono fadilae. Lan ora ono fadilae kan berarti kaya koser piring tetep kenek wong ora ono maksiate. Wa mimalan iku setengah sing perkara yu ayyidu kang wataken apa ma. Anal haditha ing stune hadis iku khosun iku khusus bin nadri kelawan nadar. Wa mimma yu ayyidu ma utai perkara soha kang sahih apa ma bi isnadin kelawan sanad rijalu kang utai piro-piro rijalu teromin isnad iku rijalu muslimin
iku pira-pira rawine Imam Muslim rupane anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika ar-rasul ing dawuh inna khairu ma rukibat ilaihi rawahil. Satuhne luwih bagus-bagusnya perkara kang ditumpaki maring ma apa ar-rawahilu pira-pira tumpaan yakni unta iku masjid-masjid ing sulhada ya iki masjid wal baitu lan al-bait al-atik yakni Ka'bah al-baitul atik wa huwa utawi napa iku jengene haa yusarrihu utawi iki dawuh inna khairu ma rukibat ila akhirih iku yusarrihu martelana apa iki dawuh inna khairu ma rukibat bi annahu kelawan satu kelakuan iku ya juzunang apa ruku burrawahili apa isi mau numpak piro-piro onto ila ghairihima maring liyani masjidi lan al-baitul antik minal biko isangking piro-piro biko yakni tempat ini wong paling bagus ngatur mawon berarti lintunya nggih tetap kena qalal mu'allifu rahimahullahu ta'ala fahmu sahabati utawi iki kunrangaken kefahamane sahabat faqad ruwa mongko teman-teman ngriwayataken sapa Umar ibnu Sindan Syabbah fi tarikhil Madinah ing dalam tarikhul Madinah qala faqad ruwa sahabu Umar ibn Syabbah fi tarikhil Madinah min tariqi Abdi Somad ibn Abdil Warith qala haddathana Sakhr ibn Juwairiyah an Aisyah binti Sa'ad bin Abi Waqqas qalat ngendika sahabu Aisyah samitu kurung engson abi eng bapak engson yakulu hal ngendika abi eng pengendikan la an usalli an yaktine utayento salat engson fi masjid Quba rakaataini kelawan rong rakaat iku ahabbul wa kasenengi ilayya marek engson min an atiyatan imbangian tonekani engsun baital magdisi eng baitul magdis merataini kelawan rong ambalan lau ya'alamuna lamun waruh sahabu annas ma eng berkoro fi Quba kang tetep eng dalam Quba lah telok niki Allah aku sholat na masjid Quba rong rong ato lebih seneng aku daripada aku sholat atau teko teng ini baitul magdis lau dorobu mongkonyo tini podo mukul sahabu wang akeh ilahi maring Quba akbadal ibil ing piro-piro atine onto kala ngendika sapa al hafidz ibnu hajar wa isnadu utai sanati al hadis iku sahihun sahih intaha al fath yani fathul bari wa rawala nyritakaken sapa ibnu abi syaibah nahwahu ing sepadane iki hadis sing diriwayatno karo Umar bin Syabbah tadi fil musannafi ing dalam kitab al musannaf musannafi ibnu abi syaibah wa rawala nyritakaken sapa Abdul Razzaq fil musannaf an Umar bin al-Khattab annahu istune Umar iku qal law kana lamun ana apa masjid Quba iku fi ufuken ing dalam pejajahan minal afaq kang sange pira-pira pejajahan la darabna mongko nyektine mukul ingsun ilahi maring iki Quba masjid Quba akbadal mati ing pira-pira atine isi al-mati yakni tumpaan kados unta ni al-mati azamu matiatul kadib ni al-mati ku tumpaan. Jadi bait mau jong kan ana wal baitul atik ya Ka'bah kan maksudnya diartani atik merkene qadim al atik ku manane kang kuno sembien ngaten dhuwur walau inna khairu ma rukibat ilaihi rawahil masjid hadza wal baitul atik yani al baitul qadim yang dimaksud yani Makkah. Qala wa Umar utai Umar radhiyallahu taala anhu iku min ruwati hadis latu syaddur rihal iku setengah sengking piro-piro wong kang riwayatno hadis latu syaddur rihal falau alima mongko lamun weruh sapa Umar annan nahya ing setuhne nahi fil hadis ing dalam hadis iku li tahrim lama kala mongko nyatine ora dawuh sapa Umar makula tahu ing dawe Umar fi masjid Quba ing dalam masjid Quba warwala nyeritakan sapa Ahmad fil musnad wa Tabarani fil mu'jamil kabir min hadis Marsad bin Abdullah al-Yazani an Abi Basrah al-Ghifari qala ngendika Abi Basrah lagi tu ketemu ingsun Abu Hurairah ing Abu Hurairah wa huwa hale utawi Abu Hurairah iku yasiru melaku Abu Hurairah ila Masjid Tur maring Masjid At-Tur masjid sing tingine Gunung Tur li yusalli supaya salat Abu Hurairah fihi ing dalam Masjid Tur. Qala
Qala fakultu lahu qala ngendika Abu Basrah fakultu mangko ngendika ingsun lahu maring Abu Hurairah lau adraktuka lamun anusuli ingsun ing sira qabla antartahila ing dalem sadurunge ento lunga sira martahalta mongko ora lunga sira qala ngendika Abu Hurairah faqala qala ngendika Abu Basrah faqala mongko ngendika Abu Hurairah walimalan krana apa qala ngucap Abu Basrah fakultu mongko ngucap ingsun ini setuhne ingsun iku samit tu krungu ingsun Rasulullah ing Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yaqul la tushaddu rihal la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid al-masjidil haram wal masjidil aqsa wa masjidi wa ma'a dzalik lan sertane mengkono-mengkono iki didawi Abu Basrah lau adraktuka qabla an tartahila martahalta lam yarji ora bali sapa Abu Hurairah radhiyallahu anhu walau kana lan lamun ono Abu Hurairah iku qad fahima teman-teman faham Abu Hurairah minal hadithi sangi hadis at-tahrima ing haram ngaramna napa syaddur rihal lintune ting lintune salah satu masjid la roja amangkonya tini bali sapa Abu Hurairah walamma lam yaf'al mongko semasane ora agawi Abu Hurairah ing bali dalam mengkono duhakan apa dhalik mengkono-mengkono ora bali ni Abu Hurairah ala anna nahya ingatasi setunai nyegah alladhi fil hadith yaitu la tushaddu rihal iku la yufitu orang ma'itai apa nahi at-tahrima ing aramakan inda Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu faham kan dohir ya jadi maksudnya ngerti loh kan isi kandani Abu Basrah cara sampean aku roh sampean mulai awal saat terungi lungo sampean gak sedo lungo lah apa lagi loh kanjeng Nabi daulatu syaddu rihal lah bareng Abu Hurairah disanjungi ngoten tapi kok tetap nerusno perjalanan ini iku berarti Abu Hurairah paham kalau daulatu syaddu rihal mboten nuduhno teng kaharo kaharomane syaddu rihal teng lintune al masajid as-salasa fatwa kibari ulama il hadis fani nafani jom Fani Ilham ndi kitab kuwi sing tak kok nyethakmu takono Fani kitab al iki lho ha sing diterno karo Mazamu kalau fatwa kibari ulama il hadis utawi iki kunrangno fatwane pira-pira pengedine pira-pira ulama hadis fil hindi ing dalam hindi teng India fi syaddir hal ing dalam syaddir hal suila ditakoni sapa jamaatun jamaatu kibari ulama al hadis sapa jamaahe pira-pira penggedene pira-pira ulama hadis min ahli sunnah wal jamaah fil hindi ing dalam India an masalati syaddir rihal sange masalah syaddir rihal ziarati khairil anam rupane sapa khairil anam krana ziarah luwih bagus manusa rupane sayidina gusti kita rupane Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ajabu mongkon jawabi sapa jamaah bijawabin kelawan jawaban sadidin kang bener mufidin kang ma'idai wa hadza utawi iki nas sing ape teko iku nas soal iku nas pertanyaan wal jawab lan jawaban kama kaya perkara ja kang teko apa ma fi kitabil muhannad ing dalam kitab al muhannad alal mufannad dadi cing ini al muhannad alal mufan muhannad nggih Saifun Muhannad niku saif sing gawean India. Wa inna napa ya Allah ka'annahu saifun min suyufillahi maslulu wa fi akhirih lan ing dalam akhire lan ing dalam akhire iki nas nasib pertanyaan iki lan jawaban wa fi akhirih zukira tentutur apa asmaul ulama anak buka dzakara berarti dzakara nutur sapa sahib al muhannad asma al ulama ing pira-pira jenenge ulama wa fi akhirih dzakara nutur sapa sahib kitab al muhannad asma al ulama ing pira-pira namine ulama qala nasu suali ma qaulukum utai apa iku pengucap sira kabeh fi syaddir rihal ing dalam syaddir rihal kembangane tindakan ila ziarati sayyidil kainat maring ziarah gustine pira-pira perkara sing mawujud alaihi iku ing atase sayyidil kainat afdhalus shalawati utawi utamane pira-pira shalawat wa tahiyat lan pira-pira rupa wa ala alihi lan ing atase kawula wargane sayyidil kainat wa sahbihi lan sahabate sayyidil kainat ayul amraini utawi dine perkara loro iku ahabul wekas senengi ilaikum maring sira kabeh wa afdhalu lan wa utama la ja akabirikum mungguwe pira-pira penggedene sira kabeh li zairi kedue wong sing ziarah
Ndi sing paling mbok senengi hal yanwi lan iki. Ana to niat sapa wong waktal irtihali ing dalem wektune lunga li ziarati karena ziarah. Niat ziaratahu ing ziarah kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam. Am yanwi atau niat sapa iku azair almasjid ing masjid aidon klan maneh. Nah, sampeyan awake berangkat ing Madinah sing apik mbok niati ziarah to apa yo niat ziarah karo niat badhe teng masjid kanjeng Nabi. Pokoke kala lan teman-teman ngucap sapa ba'dhum setengah annas innal musafir wasdune wong sing lunga ilal madinati maring Madinah iku layan wi ora niat sapa musafir ilal masjid angin ing masjid an-nabawiyah lho mergane ana wong ngomong wong sing lunga teng Madinah iku niate kudu sitok yaiku nang Masjid Nabawi tok gak kena niat ziarah. Kala nasul jawabi utawi iki ku nerangaken nase jawaban. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min hulan sanging Allah nastamiddu nyun bantuan ingsun al-auna ing pitulung wa taufiq lan ya ing taufike Allah taala. Wa biyadihi lan iku ing dalem kekuasaane Allah azimmatut tahqiq utawi pira-pira lise tahqiq nyatakno masalah kanthi sak dalile atau nyebutno masalah kanthi sak dalile. Hamidan hale wong sing muji wa musallian wa musalliman lan hale wong sing nyuwunaken rahmat dumateng kagem kanjeng Nabi wa musalliman lan wong sing maca salam kagem kanjeng Nabi. Kala indana ing dalam mungguh kita wa inda masyayikhina lan ing dalam mungguhi pira-pira guru kita ziarah tu kubri Sayyidil Mursalin utai ziarah kuburane Gustine pira-pira kang diutus ruhi fida ruhi utawi nyawa ingsun iku fidahu tebusane Sayyidil Mursalin. Khabari ziarah tu kubri Sayyidil Mursalin iku min azamil kurubat iku setengah sange luwi agunge pira-pira ibadah sing dikei peparek menyang Allah. Wa ahamil mathubat lan luwih pentingnya pira-pira ganjaran wa anjaha lan luwih napa iku lolos loses linaili darajat maring merkoleh pira-pira derajat bal qaribatun balik iku parek minal wajibat sanging pira-pira perkara sing wajib wa ingkana husuluhu senajan ono apa hasile iki mau ziarah ziarah kubri Sayyidil Mursalin iku bisyadir rihal kelawan syadir rihal yani kemane lungo wa badlil muhaji lan nyurahaken piro-piro nyawa wal amwali lan piro-piro bondo wa yanwi lan niat sopo wong waktal irtihali ing dalem wektu lungo niat ziarah tahu ing ziarah kanjeng Nabi alaihi iku muka ing atase kanjeng Nabi alfu alfi tahiyatin wa salamin utawi sak juta robo wa salamin lan salam. Wa yanwi lan niat sapa wong ma'aha sertane ziyaratin nabi ziyarata masjidihi ing ziarah masjid kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihi lan liyane masjidin nabi minal biqa'i sing pira-pira tempat wal masyahidi lan pira-pira kuburan asyarifati kang mulya balil aula balik utawi sing luwih utama iku ma perkara kala kang ngendikano ing masab al-allamah al-kamal ibnul humam rupane ayu jariya ayu jarida entah memiliki akan sapa wong aniyata ing niat li ziarati kubri karena ziarah kuburane kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam thumma yahsulu mengko kari-kari hasil lahu kedue wong ida kodima nalikane teko sapa wong apa sing hasil ngene sanes wonten lami jong li ziaratil masjid aku ape ngene kula nggih wonten tapi teng kitab lintu kula tingali ora ono lami jong. Jadi yahsulu lahu ida kodima apa ziaratul masjid apa ziarah masjid ngaten. Lianna fi dhalik karena setuna iku yang dalam mengkono tajritu niyah li ziaratil qabr ziyadata ta'zimi tambahi ngakuno kanjeng Nabi wa ijlali lan yo ngakuno kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi nak sampean ape lungo teng Medina karena ziarah kanjeng Nabi ustadz ingin kita pe sini muhannad alal mufannad Allah ana abang ijo nih. Kala napa iku jengene haa kala al-muallifu rahimallahu ta'ala saniki niku jeng golek kitab gak angel kapan kon golek no awang-awang ketemu ya insyaallah iki diunggahno kabeh niku butuh kitab apa lha padahal kitab ngeten niki citaan pundi Darul Fathi Darul Fathi luarang nggih pundi niku ya Allah lali kula Darul Fathi niku awes saya ndur mbah piye hukume ngoten iki cara sampean piye hukume tapi diunggahno qala al muallifu rahimallahu taala nak cara kula seneng muallif ya kata sing ala manfaat nggih sing golek duit-duit paling sing nakik-nakik niku qala al muallifu rahimallahu taala napa iku jenenge
Liana fidal sek api niatin jenengan cuman beli kiziaroh mawon. Mereka ini nopo kok ngoten keranten ngoten itu berarti tambah takzim. Jadi kanjeng Nabi mboten jenengan apa no kang? Mbok bareng no wong liyo, bareng no perkara liyo. Saiki sampean ya ziarah ning kene setunggalipun wong alim upamane. Saking pundi niki wau, oh wau kula anu gadah kepentingan terus mampir teng jenengan. Iku ya apa perasaane ya? Ha, nek ngeten, oh mboten memang kula sengaja saking griya ziarah jenengan. Lah iku benten. Lah sampean kok ziarah kanjeng Nabi? Iya karo iki lho ngiras-ngiras ono Masjid Nabawi lho ngoten. Niki benten kalih memang tujuannya cuma ziarah sinten kanjeng Nabi. Qala li anna fi dhalik ziyadata ta'zimi wa ijlali sallallahu alaihi wasallam wa yuafiquhu qawluhu lan nyocoki ing iki tajridun niyah li ajli ziyarah faqat apa dawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh manja anizairon utawi sabane wong iku lamun nekani man ing ingsun hale wong sing ziyarah la tahmiluhu hale ora ndorong ing man apa hajatun hajat illa ziyarati ziarah ingsun. Jadi cara ziarah ini terdorongnya kali ziarah tok niki tekone sowane teng kanjeng Nabi karena ziarah tok karena mongko ana iku hakun hak alaya ing atase ingsun an aguna apa yen to ana sapa ingsun iku syafi'an iku wong sing napa iku jengene nyafaati lahumaring man yaumul qiyamati ing dalam dina kiamat. Ya Allah ya Rabbi. Qala al-muallif rahimallahu taala wa kadza nuqila anil alla al-arif as-sami. Sapa niku al-mulla jami. Qala al-muallif rahimallahu taala. Kalau wakadalan kau yang tidak mengkono-mengkono wau al-aula ayu jari dan niyah wau kata sinti nukil sengik Ibnul Humam kada nukila napa iku jene aa ngoto ngeten kada utawi wa kada lho nggih niki jeng wonten jeng temen iki ah niki mau kula sanjangmu gak ono lame ya niki delokan balil aula maqalahul allama al-humam ibnul humam ayu jarridan niyah li ziyarati qabrihi thumma yahsulu lahu idza qadima apa ziyaratul masjid. Jadi gak ada napa boten wonten lame teneng asli teng kitab kula tinggal muhannad alal mufannad nih. Nugila anil arifi wa kadha lan utahi sepadane iki al aula tajri dunya li ziyarah nugila iku dinugila apa kadha anil arifi sanggeng wong sing ma'rifat billah as-sami kang luhur as-sami maknane kang luhur rupane sapa al mulla jami syekh mulla jami jenenge Abdurrahman bin Ahmad bin Muhammad al-Jami dilahirna teng daerah Jam niku teng burine waro an-nahr nggih pindah teng Haro wa tafaqqaha wa sahiba masyayikh sufiyah mula istilahnya teng daerah mereka niku jarene niku julukan teng wong alim mulai Syekh Mulla Ali Al-Qori kaya ngoten niku. Kala annahu satuhune syekh sinten Mulla Jami afroda iku ngicenaken sapa Syekh Mulla Jami napa iku jengene kala al-muallifu rahimallahu ta'ala. Jadi diarani Jami mergane lahir teng mudi teng Jam begitu jengene Abdurrahman ya annahu satuhune Syekh Mulla Jami iku afroda ngicenaken Syekh Mulla Jami ziarah ta ing ziarah anil haji saking haji ziarah tok masyaallah. Ya jadi gak dibareng no karo haji wa huwa utawi ifradu ziyarah iku akrabul parak ila madhabil muhibbin maring madhabe piro piro wong sing padha seneng. Wa amma ma qalahul mu'aridun lan ana punute perkara kang ngucap ing masa apa piro piro wong sing nentang sapa maksude al wahabiyah nek cara kitab sing asline jong ibarate mboten mu'aridun wa amma maqalatil wahabiyah langsung amin annal musafiro nyatani seduni wong sing lunga ilal madinati maring al madinatil munawwarah ala sakiniha iku yang ngatasi wong sing manggon al madinah alfu alfi tahiyatin utawi sak jutani tahiyah amin annal musafiro iku layanwi ora kena niat musafir illal masjid angin masjid asyarifah kang mulio istidlalan krono gawe dalil bikaulihi kalawan dawe kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam.
daulatu syaddur rihal illa ila salasati masajid khobarin di famardudun mongko iku ditolak niku mardudun jong ya neng nusah aslinya wonten fa'i jong jawab ini ki wa amma makolahu nggih menawa kirang nulis ini ku mergane kaya apa mawon sing apik amma niki anune dikeki napa fa ya bener wingi kula aturaken teng jenengan cara Imam Ibnu Malik mboten wajib kados conto ammal qitalu la qitala laitaikumu walakinna sayran fi iradil mawakibi tapi tetep mawon sing cara sing istiqmali jumhur ngangge napa nganggo fa amma kama mayakum min syai'in fa litil witil wiha wujuban. Jadi ini ku wantan fa'i famardudun mongko iku ditolak li'anal haditha kronos dunia hadith ikulah ya dulu ranuduhakan apa hadith alal man'i yang atasnya ke aslan kelawan babar pisan. Sapa Fani ini kita tulisannya gak bisa digedek no ta cowilik cilik aslinya rontok gede uroh kok ini buat cilik no ta duh ya rembet meripatku ini ah cowilik ya. Masa asli ini hah? Kak sing asli ini gede buat cilik no ta iki? Aku roh gak pengen delok iku gede kok jom. Kak cilik ngeten. Lala napa iku jengene tayo alhamdulillah syarroh ya. Lianna al-hadith ayikula ya dulu ranu duaga napa hadith alal man'i engata senyaka aslan kalawan babar pisan balau ta'ammalahu balik lamun angan-angan ing al-hadith sabudhu fahmin wong sengan duweni fahaman sakibin kang nembus la alima mukonyak dene waro sabudhu fahmin annahu ing stune al-hadith bidalalatin nasihi kalawan dalalatun nas dalalatun nas iku ma'ulima illatan lil hukmil mansus alaih lughatan iku jenis dalalatun dalalatun nas. Kala pembahasan usul fikih jo. La alima annahu iku yadullu nudhakan apa al hadis al jawazi ing atase unang. Fa innal illata mugastune illat allati istathna biha al masajid. Engkang jabaken sapa Kanjeng Nabi biha kelawan lati illat ing pira-pira masjid ats-tsalatsah kang telu min umumil masajidi saking umume pira-pira masjid awil biqai atawa pira-pira tempat huwa fadl ha iku kautamane al masajid ats-tsalatsah al mukhtassu kang ditertentokaken pihak lawan al masajid ats-tsalatsah wa huwa ma aziyadati maujudun fil buqati syarifah. Kala fa innal illat allati istasna bihal masajid ats-tsalatsah min umumil masajid awil biqa huwa fadluha al mukhtassu biha wa huwa utai fadluha ma'ziyadati serta ni ziyadah tambahan iku mawjudat mawjud fil buk'ati ing dalam buk'ah ngertes buk'ah yani tempat yaku makome Kanjeng Nabi asy-syarifati kang mulya fa innal buk'ata mangkastune tempat asy-syarifata kang mulya war rahbatalan si asliman ani pelataran jong al munifata kang agung allati dhammat ya maksude tempat jong sing agung sing ngumpulno apa lati a'dahu ing pira-pira gautane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam afdalu ikul wa utama mutlakon hale mutlak hatta minal ka'bati sehingga tenimbang ka'bah wa minal arsy lan tenimbang arsy wa minal kursi kama sarraha kaya oleh mertelakno bihi kelawan iki kauniha afdal hatta minal ka'bah ila akhirih sapa fuqaha una piro-piro ulama fikih kita radhiyallahu ta'ala anhum walamma istathna lana samangsane jaba'akan sapa Kanjeng Nabi al masajida ing pira-pira masjid lidzalikal fadli krono mengkono-mengkono keutamaan al khos ikang tertentu fa aula mongko iku luwe utama ayyastathniya utawi ento jabatan Kanjeng Nabi tilkal buk'ata mengkono-mengkono panggonan al mubarakata kang dibarokai lidzalikal fadli krono mengkono-mengkono keutamaan al ammi ingkang umum ingkang ratani maksudipun ngeten aja. Ya, asline jong, asline ya. Asline pun masjid-masjid sedoyo itu podo. Berarti nak podo, mesti ini orang perlu salah satu dari beberapa masjid ini
di keistimewaan kita rehlai ganti khusus kan begitu. Nah, terus saiki kok oleh nak sing telu niki. Iya, Kranten gadah keutamaan yang khusus niki. Gadah keutamaan ngelebih lintune. Jadi ulie dikenekno sadurihal ting tiga niki, Kranten ada fadl yang khos untuk tiga niki. Paham ya? Lah kemudian masjid apa kok masjid? Napa buk'ah atau kuburan Kanjeng Nabi? Nak jenengan tingali niku gadah keutamaan bukan hanya keutamaan yang dimiliki oleh masjid tiga niki, tapi justru punya itu dan lebih. Nah, mulane pantas seandainya dihukumi kenek kita rehla atau syadurihal menuju tinggi tinggi ini makomis dan Kanjeng Nabi. Jadi intine hadhil masajid ats-tsalatsah mustathnatun li ajli wujudi fadlin fi tilkal masajid ats-tsalatsah. Wa hadzal fadl mawjud fi tilkal buq'ah asy-syarifah. Bahkan mboten hadzal fadlu faqat dadi fadl wa zaid. Mulane membabi aula dikenekno syaddur rihal tenggene pundi buq'ah syarifah yakni makome Kanjeng Nabi. Mulane dawuh Syekh latu syaddur rihal iki justru nuduhno teng kena syaddur rihlah ila ziarah au ila al-qabr teng makobrane Kanjeng Nabi oleh nuduhno bidalalatin nas. Mboten kok dalal apa bidalalatin bidalalatin nas. Saiki upamane saiki sampai dikandani falatakullahumma ufin. Gak kena ngomong ufin nak wong tua. Lah terus mukul. Ya nambah ora kena. Ya nambah ora kena. Oh aslinya gak kena iki syadurihal di masjid-masjid. Kecuali nak masjid telu. Lho napa kan kok dikecualikan? Oh lain keutamaane. Lah ya apa saiki nak ana perkara selain masjid telu iki tapi dikutuk aman yang lebih. Mestine sampean ngomong apa gak kena apa ngomong kena? Mestine ngomong kenek mimbabi au aula lan iku sing dimaksud la alima annahu bidalalatin nas ila akhirih qala wa qad sarraha lagi kitab anu jo muhannad ni karangane Syekh Khalid Ahmad As-Saharanpuri sing gadah Badrul Majud Syarah Sunan Abi Daud niku qala wa qad sarraha lan teman-teman mertelakno bil masalati kelawan masalah kama kaya perkara dzakarna kang nutur sapa ingsun ing ma bal bi absato balik kelawan duwe beber minha tenimbang iki masalah sapa syekhuna al-allamah syamsul ulama julukane syamsul ulama kan dadi srengenge ulama wong India niku kuatah ulama aja nggih Syekh Abahipun Syekh Abdul Hasan An-Nadwi niku ngarang kitab nggih nerangno tarojime ulama-ulama India nggih sing lewat sing manggen niku wonten 5000 ulama lebih. Kitab napa jenenge jeneng Raudhatun Nadhirin utawa napa pokoke ageng sangat. Niku wonten 5000 ulama. Kala napa iku jenenge lan iki termasuk Syekhuna Al-Allamah Syamsul Ulama Al-Amilin. Maulana rupane Maulana Rashid Ahmad Al-Kangkuhi. Niki napa qaddasallahu taala sirrahul aziz. Moga-moga bersiakan atau nyocakan sahabu Allah Ta'ala. Yang sirine iki Syekh Rashid. Yani, terus Al-Aziz Kang Mulyo. Fi risalatihi yang dalam risalah Syekh Rashid. Jengri risalah Zubdatil Manasik. Oh, nganggi lugat Urdu. Nganggi lugat Urdu. Paham sampean lugat Urdu? Lugat wong mereka. Nggih, lugat Pakistan, lugat wong India. Logot Urdu ciki-ciki nembo piye ngoten sangel lho gak iso. Oke nak rono wis gak iso gak paham ngene ya. Wong nak ngrungokno omongane wong sing bahasane gak paham memang ya lucu ya jeng ya. Kala nopo iku jengene Zubdatil Manasik. Fi fasl ziyaratil Madinah ing dalam fasl ziarah al Madinatil Munawwarah. Waqat tubi'at lan teman-teman dicetak apa risalah Zubdatil Manasik miroron kelawan bola balik. Niki Syekh Rashid niki naminipun Rashid Ahmad bin Hidayat Ahmad Al-Ansari Al-Kangkuhi. Niki dilahirna teng daerah naminipun Kangku teng India. Sing apa Kangku? Iya. Sing tau nak India sinten? Nak menono jamaah tablik lho enggak lah niki. Lagi gurune anu lho Kang sing Syekh sinten niki Syekh Rashid niki gurune sinten Maulana Syekh Khalil Ahmad. Syekh Khalil Ahmad iki ndek murid Syekh Zakaria Al-Kandahlawi sing gadah Aujazul
masalik. Lah niku sing syarah Muwatta. Lah Abuya rahimahullahu taala niku minta ijazah ya. Mboten ngertos kula meguru ngaji napa cuman istijazah tok teng Syekh Zakaria. Lah ini termasuk kitab niko ketua jamaah tabligh pertama sinten? Kitab Hayatus Sahabah. Nah, Syekh ya Allah, saya sinten yo. Lah niku diwaos sekali Abuya. Usai ini kitab ini Masya Allah. Kalau si Elias terus nampolnya putranya sinten. Sing jamaah tabligh paham nih mas nih. Sinten si Elias putranya sinten. Atau abai. Allah ini kok ngalim-alim kabeh jom. Masya Allah saya itu. Lah niki Syekh niki Syekh napa Syekh Rashid niki dipun sifati tim riki. Karena kitab ini Nuzhatil Khawatir jom. Nuzhatil Khawatir niku kitabnya aniku abahipun Syekh Abdul Hasan An-Nadwi sing nerangaken terjemah ulama-ulama India. Lan iki terjemah Syekh Rashid dinukil ke mriku. Lan iki dipun dawaken kana mingkibaris salihin wal ulama irrasihin fil hindi lam yakun mithluhu fi zamani fi sidqi wal afaf wat tawakkul wat tafaqquh was salaba fid din. Allah. Gak ono misale padone gak ono wis ing dalam sidike afafwe pasrai ira iki ngajine teng pundi darasa ala kibaril ulama tengene Syekh Mamluk Al Ali Nanu Tiawi terus tengene Syekh Sadruddin Syekh Abdul Ghani Ad-Dihlawi Al Mujaddid ini nggih okay. Terus tindakan teng Hijaz bolak-balik ngantekno wektune fit tadris wal ifadah kangge ngajar mawon saakhiripun wa fi nihayati amri wektune kangge mulang al kutubus sitah tok. Jadi tiap tahun setahun katam kutubus sitah ya opo naskah ngaten. Lah terus muridnya yaitu Syekh Muhammad Yahya itu abai Syekh Zakaria ngumpulno keterangan ngajine ning kene kitab al kaukabud durri ala jami' tirmidzi. Terus ditambahi taklekan kali putranya yaitu Syekh Zakaria Al-Kandahlawi ini ulama sedoyo itu Masya Allah. Ulama India, ulama Pakistan itu ahli hadis yang karangan ini gede-gede kabeh Masya Allah. Kala wa aydan lan galawan mane fi hadzal mabhathi iku tetep ing dalam ikilah pembahasan asyarifi kang mulyo risalatun apa risalatun utawi risalah li syekhi masyayikhina. Nah teng aslinya kitab ini bukan risalatu syekhi masyayikhina tapi risalatun li syekhi masyayikhina wonten lama ini risalah kedua gurune biro-biro guru engson maulana al-mufti rupane Sadruddin Ad-Dihlawi qaddasallahu sirrahul aziz agama jumenengaken sapa Syekh Sadruddin fiha ing dalam iki risalah at-tammatul kubra at-tammatul kubra ala may yad'i salafiyah at-tammah niku poncoba ya sing gedhe niku lho jenenge at-tammah mulane kadang diwanani kiamat al-kubra kang gedhe alal wahhabiyah lho. Dengan alal wahhabiyah nanti mereka. Dan mereka buat ni ke alaman dia. Ya dari asalafiyah bahasanya dipindah halus ide. Wahhabiyah ke Abuya cekel ngono. Kalau alaman ingat asih wong. Ya dari kang ngaku sopeman asalafiyah tak ing salafiyah. Lah iya ngaku ni salafiyah. Sebagai rano wong sing salafi kaya ulama salaf kecuali dik ni. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala kalau maca kitab namanya pun maca sing biasane al-mutasyad tidun rangaken ngerot yang gini wong-wong sing aku salafiyah niku. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala kasih contoh tidun ya Allah ya Karim ya Allah nggih at-tamah al-qiyamah wadahiyala maknane kali kiamat ya cengene atoma fa idza ja'atid dhammatul kubra terus adahiyah musibah sing ageng tafuku masiwaha juga cengene atoma ngaten kala aku ma atomatul kubra ing toma yakni musibah atau kiamat sing gedhe alaman ing atase wong yadai kang ngaku sapa man as-salafiyah ta ing salafiyah wa man lan wong wafaqahum kang nyocoki sapa man ing man yadai salafiyah wa atalan teko sapa syekh
Maulana Sadruddin bibarohina kelawan piro-piro dalil koti aten kang pasti wahujajin dan piro-piro hujjah sati aten kang cumleret sama hangarani Syekh Sadruddin ing risalah diarani Ahsanul Maqal fi hadithi latu syaddur rihal cing ini wapik Ahsanul Maqal fi syarhi hadis latu syaddur rihal tu biat tin cetak apa iki risalah Ahsanul Maqal washtaharat atau washtuhirat lan kuncoro apa iki risalah Ahsanul Maqal qala fal yurja ilaiha mongko becik dibaleni dirujui apa ilaiha maring iku risalah Ahsanul Maqal wallahu taala a'lam. Nggih. Syekh Sadruddin iki ahadul ulama al-masyhurin. Alam alif kabeh. Terus ashabul fatwa wal muajidun. Iki kan anune niki fatwane. Lah disetujui mboten fatwa kaya ngene iki. Utawi iki ku nerangaken pira-pira wong sing duweni fatwa lan pira-pira wong sing nguataken. Jenenge sapa? Setunggal Al-Allamah Al-Muhaddits Rashid Ahmad Al-Kankuhi. Nama loro Al-Allamah Asy-Syaikh Al-Muhaddits Khalil Ahmad As-Saharanpuri. Nggih, sing duwe kitab niki. Al-Allamah Al-Muhaddits Asy-Syaikh Mahmudul Hasan Ad-Diyubandi. Al-Allamah Syirmir Syekh Mir Ahmad Hasan Al-Husaini. Nomor 5 Al-Allamah Al-Muhaddits Asy-Syaikh Azizur Rahman Ad-Diyubandi. Al-Allamah Al-Mursyid Asy-Syaikh Asyraf Ali At-Tahanawi sekarang niku watah niku. Nomor 7 Al-Allamah Asy-Syaikh Abdul Rahim Ar-Rongfuri. Ya Allah. Asy-Syaikh Al-Hajj Al-Hakim Muhammad Hasan Ad-Diyubandi. Nomor 9 Al-Maulawi Qudratullah. Nomor 8 Al-Maulawi Al-Mufti Kifayatullah. Nomor 11 Al-Allamah Syekh Muhammad Yahya As-Saharanpuri itu abai Syekh Zakaria Al-Kandahlawi. Qala al-muallifu rahimallahu taala As-Saharanpuri. Sering anu kitab wong indi gak tau rono ya. Qala ta'yidu ulama Makkah utawi iki gunrangaken isa oleh nguatno ulama Makkah al-Mukarramah li fatwa ulama al-Hindi maring fatwane ulama al-Hind. Waqad ayyadalan teman-teman nguatakan hadhil fatwa ing ikilah fatwa sapa jumlatun sapa golongan mingkibaril fuqaha wal ulama bi Makkah ing dalam Makkah al mukarramah minhum iku setengah saking jumlah mingkibaril fuqaha al allamah utai wong sing banget alime Asy-Syaikh Muhammad Sa'id ibn Muhammad Babsil mufti Syafi'iyah wa raisul ulama lan ketuane ulama bi Makkah al mukarramah ketuane jom ana cerita. Amin. Zaman senengane ngrungokno Quran kok kaset mboten. Ceritani zaman. Saya juga kaget. Nggih, biasa ulama niki. Jadi waktu zaman kriyen, waktu pertama kaset muncul, nggih, mbiyen piringan ngoten. Niki Syekh Abdul Hamid Kudus sing gadah kitab Lathaiful Isyarat, niki kepengin semerap. Hukume iku ya opo ngoten niku. Ngerekam Quran teng kaset ngrungokno nggih. Akhiripun ulama-ulama Mekah diaturi rawuh, tapi mboten disanjangi nak badhe ditangkleti masalah niki. Barang pun rawuh disetelno karo Syekh Abdul Hamid ya. Setelno Quran. Barang ngoten tangkleti dos pundi pendapat jenengan sedoyo tentang masalah niki. Akhiripun para ulama sami bahas. Terus terakhir Syekh Muhammad Said niki dawan diputusno karo Syekh Said niki. Dadi digawe ngrekam apa-apa ae kenek kecuali Quran. Nek digawe ngrekam Quran gak kenek. Lha ngoten. Dadi ngrekam Quran nang kaset iku cara ulama Mekah zamane Syekh Said niku mboten bareng. Lan diputusno mboten bareng niku men. Sing mutusno niki Syekh Muhammad Said niku. Nggih. Wa hurrimat tasjilu lil Qurani. Jadi diharamaken mboten pa mboten pareng. Ana apa alasane? Alasanipun kuatos mungkin wonten sing rusak. Pas rusak disetel, dikira karo wong Quran ya kaya begitu. Lah ngoten mulane mboten pareng. Terus wonten kula nate maos sing sebagian kitab wonten sing mboten ngengengaken alasane mergane kaset itu
tempate perkara-perkara sing mboten sae kaya nyanyian piring niku. Lah kok Quran perkara mulia di dokok kono lah matan. Allah nak sampean ngikuti niki nggih. Wis apa meneh dilebokno HP niki ya. Nah niki mboten pareng ngendikane Syekh niki, Syekh Muhammad Said. Lah terus Syekh Abdul Hamid sing kagungan kitab napa Kanzun Najwa Surur, Lataiful Isyarat, Adz-Zakhairul Qudsiyah lan lindu-lindune dawuh napa? Wa ala hadhil fatwa allaftu risal apa thumma allaftu risalatan assastuha ala hadhil fatwa. Jadi panjenengane terus ngarang kitab sing nerangno harome ngrekam Quran teng kaset berdasarkan fatwa kala wau. Nah, qala wa raisul ulama bi Makkah al mukarramah wal imamulan imam wal khatib bil masjidil haram. Lan wong sing dadi imam lan khatib ing dalam Masjidil Haram niku julukane sinten? Syekh Said, mufti, ketuane ulama, ya imam Masjidil Haram, khatibe Masjidil Haram. Darane haram. Ah, ngrekam napa? Quran. Wa Syekh Ahmad Rashid Khan Nawab, wa Syekh Al-Allamah Al-Faqih Al-Mufti Muhammad Abid bin Husain Al-Maliki, Mufti Al-Malikiyah bi Makkah Al-Mahmiyah, niki Maliki madhabi. Dereke anu niki, dereke Syekh Muhammad Ali Al-Maliki, wa Syekh Al-Allamah Al-Muhaqqiq Muhammad Ali bin Husain Al-Maliki niki sing terkenal karangane kathah, sing sanate dikumpulaken kalih Syekh Yasin namanipun Al-Maslakul Jali fi Asanidi Syekh Muhammad Ali. Al-Imamu kang jadi imam wal mudarris bil Masjidil Haram. Wah niki Syekh Muhammad Ali Maliki kuwatat. Nggih, duwe risalah alit. Nek mboten salah sami kalih nggone Mbah Hasyim maksude iku maudhu'e sami napa ngaremno kentongan. Oh niki termasuk ngaremno kentongan. Qala ta'yidu ulama al-Madinatil Munawwarah utawi iki kuwatane ulama al-Madinah wa qarradha lan ngalem hadhil fatwa ing iki la fatwa wa ayyadaha lan watna ing hadhil fatwa sapa ulama al-Madinah minhum iku setengah sing ulama al-Madinah al-Allamatu tayung sing banget alime al-Faqih As-Sayyid Ahmad bin Ismail al-Barzanji wa Syekhul Malikiyah lan Syekhul Malikiyah bil Haramain dalam Al Haram An Nabawi Rabbani Asy-Syekh Ahmad Al-Jazairi wa Sayyid Muhammad Zaki Al-Barzanji. Jadi dari Bait Barzanji niku kuat ulama-ulama Syekh Ahmad bin Ismail, Sayyid Muhammad Zaki, Sayyid Sinten Ja'far Al-Barzanji kuat sangat di Madinah mangkene. Wa Syekh Umar Hamdan Al-Mahrasi Al-Muhaddits Al-Masyhur. Syekh Umar Hamdan sing terkenal masya ahli hadis tiap tahun ngatamno kutubus sittah. 6 bulan di Mekah, 6 bulan di Madinah niku. Dadi ngoten Syekh Umar Hamdan. Kala sanati dikumpul karo Syekh Yasin jenenge Matmahul Wijdan fi Asanidi Syekh Umar Hamdan wa Syarif Ahmad Ibnul Ma'mun Al-Bulghiti wa Syekh Musa Kadhim wa Syekh Mulla Muhammad Khan wa Syekh Khalil bin Ibrahim wa Syekh Muhammad Al-Aziz Al-Wazir At-Tunisi wa Syekh Muhammad As-Susi Al-Khiyari wal Haj Ahmad bin Muhammad Khair Ash-Shinkiti wa Syekh Muhammad bin Umar Al-Fullani wa Syekh Ahmad bin Ahmad As'ad wa Syekh Muhammad Mansur bin Nu'man wa Syekh Ahmad Bisati wa Syekh Muhammad Hasan As-Sindi wa Syekh Mahmud Abdul Jawad. Jawad niku bitakhfif lho ya. Qala ta'idu ulama al-Azhari utawi iki kun rangaken nguwatnone ulama al-Azhar wa fatwa dikuwatno kali ulama Azhar napa wa yatalan nguwatno dzalik ing mengono fatwa ayudan kan mane sapa Syekhul Azhar Asy-Syaikh Salim Al-Bishri wa Syekh Muhammad Ibrahim Al-Qayati ta'idu ulama Isyam wa Syekh Al-Faqih lan nguwatnone sapa Asy-Syaikh Al-Faqih Al-Muhaddits Muhammad Abdul Khair Asy-Syahiru kang kuncoro Ibnu Abidin Al-Husaini Rabbani Hafidh Ibni Abidin putune Ibni Abidin sahibil fatawa sing duweni al-fatawa juga sing duweni niku jong yaitu Hasyah AA tengene Ratil Muhtar wa Syekh Mustafa bin Ahmad Asy-Syatti Al-Hambali wa Syekh Mahmud Rashid Al-Attar Ad-Dimashqi tilmidhu Syekh Badruddin muhaddits Syam kang dadi ahli hadis negara Syam wa Syekh Muhammad Al-Bushi Al-Hamawi wa Syekh Muhammad Said Al-Hamawi wa Syekh Ali bin Muhammad Ad-Dallal Al-Hamawi wa Syekh Muhammad Adib Al-Hurani al-mudarris ingkang ngajar bi Jami' Sultan bi Hamah ing dalam Hamah daerah Amerika teng Syria wa Syekh Abdul Qadir Al Babidi wa Syekh Muhammad Said Lutfi Al-Hanafi wa Syekh Faris bin Ahmad Al-Shagfah wa Syekh Mustafa Al-Haddad Al-Hamawi
Niki kabeh nami-nami ulama sing setuju kali fatwa kala wau. Syekh Abdul Qadir Al-Lababi niki teng mriki fatwane dawuh ditulis kabeh niki. Jadi masalah kayak ngeten iki Syekh Abdul Qadir dawuh kok ditolakna ala risalatil fadil ila akhirih. Ngoten jadi tulis kabeh. Syekh Fadilatul Syekh Faris bin Ahmad Asy-Syaqfah. Dapat Syaqfah yakni napa bisukunil qaf. Allah tatas marji' fil fiqh Syafi'i kata ceritanya nggih. Kala wa Syekh Mustafa Al-Haddad Al-Hamawi, Mustafa Al-Haddad Al-Hamawi dari Hamah. Kala fatwa Syekh Sa'ad bin Atik Al-Hambali An-Najdi. Ya kulung ini kau sabwa Syekh Sa'ad bin Atik fi ziyarati yang dalam ziarah fi kitabihi yang dalam kitab Syekh Sa'ad rupanya Al-Majmu'il Mufid dawe amma masalatu syadir rahli anapun utai masalah syadir rahli gambali lungali ziyarati kubrin Nabi karena ziarah kuburan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad jawaza mangga iku teman-teman menangaken sapa taifatun golongan imuta akhiril ulama sanging pira-pira wong kang akhire ulama menangaken syaddur rahli ing syaddur rahl ila kubrin Nabi maring kuburane kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lunga tujuan ziarah wa kadzalik lan iku kaya kubrin Nabi kubur salihin utawi pira-pira kuburane pira-pira wong sing saleh wa khalafahum lan nulayani ing taifah sapa taifu pira-pira golongan minal muhaqqiqin ono oh, syekh niki jadi khalafum tawaif minal muhaqqiqin ini najid pada karo bae ya walladzi utai perkara nak tagitu hukang nekono kita ing ladzi huwa ma iku perkara dalakan nutuno ali ngatasé ma awal haditsus sahih ani nabi sallallahu alaihi wasallam annahu stune kanjeng nabi iku qala tusyaddur rihalu illa ila thalathati masjid al-masjidil haram wa masjid hadza wal masjidil aqsa sallallahu wa bi hadzal hadits lan kelawan ikilah hadis as-sahih ta'rifu wa rusira butlan qaulil mujawwizin ing batale kepengucape pira-pira ulama sing ngenekno batal qaulil mujawwizin di hadzal hadits jarene sampean diwale ha kawali antos ya fa inna kullal qaulin monggo stune saben-saben qaul yukhalifu kang nulayani qaul qaula sayyidil mursalin engkau le dawe gustine pira-pira sing diutus iku mardudun ditolak ala qailih ing atase wong sing ngucapaken qaul madrubun bihi turiku dipukulno apa bihi kelawan qaul fi wajhi ing dalem wajahe qailih la yultafatu ora ditoleh apa ilahi maring qaul wala yu'awwalu alaih lan ora diitimadi apa ing atase qaul intaha telon sah kabodo sah saat niki jong wong Najdi jong dadi Najdi itu daerahnya siapa Muhammad bin Abdul dan ini pengikuti ngomong sing bener ya ora kenek jare kok ana tiap kaul ngenekno ya kaul ngenekno iki iku berarti kaul batil mergane gak pas karo hadise Kanjeng Nabi tiap ana kaul kok yu khalif dawuh Kanjeng Nabi itu berarti batil ah ya apa jawabane iki dinukil karo biyo ora kok piye tujuane terus sitok sithik nih lan kultu ngucap ingsun lakot ansofa nyektene teman-teman ainsof adil sapa hadzal alimu iki la wong alim al jalil kang agung id bayyana krana mertela ana sapa hadzal alimul jalil qaul al janibi eng qaule janib pihak al akhari kang wene minal ulama wa in kana sanajan ono apa isi mau qaule al janibil akhar iku yukhalifun layani qaule al janibil akhar ra'yahu pendapati hadzal alim thumma bayyana mongko kari-kari mertelakno sapa hadzal alim ma ing perkara ya ta gitu hukang nekono hadzal alim ing ma huwa ya hadzal alim bi qaulih kalon dawi hadzal alim dawu alladzina ta gitu ila akhirih fa hadza minhu ghayatul insaf mongko utawi iki tabyinuhu qaulal janibil akhar thumma tabyinu ma yatagidu min husangi hadzal alim iku ghayatul insaf katoke adil wandur lan becik ningalono sira al farqa ing perbedaan baina mauqifihi ing dalam antaraning pendapat atau sikap hadzal alim iku sanak jeng baina mauqifihi hadza al adil al munsif wa baya sifate mauqifi iki al alim al jalil hadza yo iki mauqif al adil kang adil al munsif kang adil wa baina mauqifi mabtulina lan antaraning sikape perkara kang dicoba kita bihim kelawan ma lo mauqifi mama makne wong iki jeng jane ya maksudnya man begitu tapi sembo man
Oh, alhamdulillah ngene. Mengene kula emah. Mergane iki wong nek wong ngene apa man wa baina mauqifi man lan ing dalam antaranya mauqifi wong ubdulina kang dicoba kita bihim kelawan man fi hadzal asri ing dalam iki lamong so delokan. Iki bener gak padha karo kita, tapi ki ambake masyaallah. Dituhno kaul sing ora padha karo dikne ya. Lah delon nek wong saiki, ah bedane ya apa nek saiki min jamaatil mukaffirin. Sing jamaah pira-pira sing ngafirraken. Lah niki bar wis alladzina yukaffiruna kang padha ngafirna mukaffirin kulaman ing saben-saben wong. Ya qulu kang ngucap sapa man bisa dirahli kelawan syadir rahli awi ziarah awi tawassul ya tawassul bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wes tuh kini ki ngaji anu saniki.